mel. Anak lanang nganindito bocah mursid iso mikul dur mendem jeru karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar ana ing makarti nala garing padha kanthi harjo sak praptamu ana ing ngarsaning wong tuwa tole meninggih tansah pinaringan kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra pun nala garing rama kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka rama badraniya semban kula tak tampa gawe gedene atiku ora liwat pengestuku tampanana ya nala garing kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayogakna nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning wong tuwa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama semban kula. Petruk kowe padha larjo Petruk. Tansah pinaringan kawidadan sowan kula, Pak. Kepareng kula ngaturaken sembah semengko ing pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Gawe gedene ati ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan paring mesti punung bapak mewahono kabagyaning gesang kula. Iya. Prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa sampun mboten kirang prayogi, Pak. Anak ragil bocah bagus dhewe. Bagong kowe padha slamet sowan ngersaning bapak tole. Anakku Bagong. Tansah pinanganing kawidadan ning sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunjung nggih Bapak. Iya tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestu ning bapak tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan mugi-mugi saged angentasaken ingkang putra dhateng kemlaratan menika Bapak. Iya dole prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning bapak sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Nawa garing Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget. Atimu teko dina iki kowe tak timbali sowan ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos sing manah kula nalika kula tampi Kintakawara. Kintaka menika layang, wara menika pengumuman. Bilih bapak nimbali dateng suwanipun ingkang putra Panala Garing. Sareng kula teliti wonten ing kintaka menika kala wau tabuh sanga dalu. Monggo adat saben panakawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kalih. Iwadene dinten sak mangke sonten-sonten bapak sampun nimbali ingkang putra. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra Panala Garing. Mugi kepareng ambabarana ingkang sejati menapa ning dados wigatosipun dening bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra Panala Garing kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna amastuti sabdo atama paduka bapak. Kepareng ambabarana ingkang sejati Allah to nggih. Anggepe kaya neng kraton. Petruk kowe aja kaget tak timbali nggih Pak. Kumesar. Raos sing manah kula sareng kula titipun timbali bapak badhe nampi dawuh menapa. Kepareng hamba barono ingkang sejati kepareng kula ngangungaken jangga ningaken karna menawi wonten boten repotipun penggalih bapak mboten kita sekedhik atur kula dados cecolok obaring penggalih paduka bapak. Mboten kita sekedhi atur kula dadoso srana ngudari ruwet renteng penggalipun bapak Semar. Bagong kula aja kaget tak timbali. Wah kata-katane do angel-angel iki. Coba kowe jajal nganggo tembung sing kaya nek piai-piai kraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindoron salomba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acara maras
nangis arep wonten ngarsa paduka tebel saking kraos kemarasan pindho siram tirta aku Tirta Wayu sing Tirta Wayu sepindu kemarang Bapak Amedarno menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadong kawelasan dateng Bapak pinten-pinten kula tampi Pak lho kok kaya wong ngemis iki nyadong timbalan ora kaya wong ngemis nganglungaken jonggone ngaken karno Bapak ora tri ngendikan langkung terwelu terwaca terwaca supados wijang anggen kula nampi menawipun Bapak sageta saged nyolok mripatipun Bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak angu dari angu culi angel itu mbak wis omong biasa ya apa Pak maksudnya Bapak ranun boyongi anak-anak iki karepe piye ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan wong omahe bapak ora kaya kraton kok pripun Pak keparang cuma dong dawuh rada-rada maju nggone sowan aku arep ngaturake wigati wigati tu meraping aku wigati tu meraping karang kadempel gedene wigati tu meraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe nggone suwita marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa Petruk nolo garing Bagong apa sing bakal ndak kandhake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kalaksanan kabeh ora bakal bisa lumaku dole hendra ingkang puswita rum Siring Samirana mri aku mengkarep ngilingke karo kowe kabeh jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta monggo kowe ngerti arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga teparu gethok tularing para warga padukuan sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungso ning aku kuwi dewa perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa, ora ya ora piye-piye. Merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa, nanging aku kuwi mung wong menungsa lumrah. Ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan. Ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman.
aku kuwi gandrung karo karukunan. Mula nadyan abot pakaran iki kudu tak lakoni, ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewaju. Minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil, gawe jagat iki supaya tentrem, gawe jagat iki supaya rukun. Nggih, Pak. Sak suwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat, tansah sumanding kelawan para kawan, tansah tak awat-awati laku jandraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip eneng alas, wiwit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprastha merga ndaramu ndara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta. Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Dharma Kusuma ngasta bawat peperintahan ingkang sepisan negara Ngamarta undak-undakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kundang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karta Tata Turaharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan, nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semono Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Ngaten, Pak. Nalika semono atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem ingkang bisa gawe rukun tegese nggone momong kuwi isa kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo wadon saben. Loh, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bendak sirah, mung perkara cilik wae dadi gedhe. Sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele ingkang mesthine iso dirembuk sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atos sing balung mleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral. Ilang rasa kamanungsan sing dienggo hukum alas tegese sapa sing rusak kuwi sing menang, sing ringkih bakal didak-idak. Mula kana kene regejegan, kana kene padha padudon, kana kene padha bentak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kentang ki muling lelakon, wong sing ora weruh pojok bareting kahanan. Disuwarani sing ora nyata wekasan nambah biuta, numbuk bentus mudel bingung gawe geger ing saenggon-enggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok
sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Lah, mula kaprit atinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku pengin dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik, Pak, sabar. Bapak kok pengin bangun kayangan niku nuwun sewu. Nuwun mampunten lho. Bapak niku ora nuwun sewu, ora ngilu karo kahanane bapak piyambak. Gesangipun bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur ming ponokawan. Kok arep bangun kayangan niku terus ragate saking pundi? Nuwun sewu lho, Pak. Nek ngendika menika dipenggali, mengko ndak malah ngrepotke karo anak-anak. Ora urung bapak ming duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki sing ngrepot, sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane bapak. Nek omongi dipikir mar. Bapak karo mar. Ngene Pak, kowe iki nek arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak. Monggo aku wis kebanyakan kredit iki. Nek nganti aku tok kon golek utangan perkara kuwi arep bangun kayangan, ha wis cilaka. Ha wis cilaka mencit iki. Sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lek-lekku nyaur blang plecet, Pak. Pun bakung barang wis sambat yo ngoten kok. Kusik to. Nene wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha tingcep bung sak penake dhewe. Sing tak arepke mbangun kayangan iki ora papan sing magrung-magrung. Dudu mati saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi ming salokaning tembung. Mula Gareng, Petruk Bagong, sing jeneng kayangan iki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan iki ora ana rasa diya diniya. Ning kayangan kuwi ora ana rasa memungsuan nanane mung matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane yen abot padha dipikul yen entheng padha dicangking kuwi kayangan mula tembungku iki mau ming tembung sanepa niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane eneng kayangan ora kok aku mbangun papan sing magrung-magrung terus kuwi do takon goleke silian dhuwit ki weh bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke kuwi sing tak kandhake, mbangun morale para kawula, mbangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan. Ora gampang sikur ngrake nawang sesongko. Nawing trumbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurto kurore kakiri kiri kro nanggono magawiyo gelari rowang wang didemat janing paduan ingar kadembel marenggeng samyopi rembakan madyaning pendaping paduwuran kilura Semar Budronoyo miwa ingkang putra ketiga kilura Nala Garing Petruk Sumawana kilura Bagong nalika semanten kandhek ngenyo samya paring pangandikan karana geger madyaning sanjawining padukuhan sami alok yen tono priagung ingkang rawuh wonten kas padukuhan ing Karangkadempel tanah sanes Kejawi amung lancur-lancur Pandhawa ingin kapan dekan nenggih satreng dalam silo geni Bambang Wisanggeni
minggah pendaping padukan akan dicingak kang samlo melat mengrombeng kalau kau lekong copiak biar noda yo minggir jalur jalan jalur jalan jalur jalan. Sinong mati jagat kenari among mbak lumembak tombak ing samudra tambra kanggeng kawito dedenceng dencengan jagone ora padha tarung prenjake ora ning sing muni lah kok eneng dayoh pirang-pirang mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lho gareng iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah wah wah. Wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Tru. Gagah-gagah kabeh, bagus-bagus kabeh. Mongko yo atine apik kabeh. Tur detik daya. Nah, jan aku nek kon ngomong piye kowe iki rasane ora dibayar we gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangan lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang resmi lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ae do tiru aku kok. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti. Ya ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendhok wong pertama kali aku. Weh ya to. Heeh. Jaman semono kae mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda. Mungkin ambegane nek turu kaya tong setan kok. Turu kok ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ra ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok, grok ngono kok kowe iso swara banyu, swara wong kentongan, swara apa-apa kok mlebu. Ha rekamane apik kok. Nanti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa ya? Sumbare bebet-bebet-bebet. Culing-culing-culing-culing. Mosok nang go culing-culing bae. Gandani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara. Ndara Wisanggeni wilu jenten. Kakek Semar slamet kaku kakek. Aku ngaturke begitu katur ya kakek. Angge kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Yo kek slamet tek aku. Aku ngaturke bektiku katur yo kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Yo Siwa Badrana yo slamet tek aku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Yo Siwa Semar. Slamet tek aku aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Angge Ndara Abimanyu wilujeng. Iya Siwa Nayantaka slamet tek aku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Ora niki min batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kualat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara Wisanggeni bekti kula kunjung e, Den. Nono garing nak tampa. Tibus padha-padha nala garing nggih Ndara Antasena bekti kula ya reng tak tampa matamu ora mari-mari waduh
bar dialemi matak-matak ke wong tua. Niki mboten iso mari ya yo kira kaya mriki. Ya syukur, muga-muga tak dudungak doake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Lah ketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Yo, wis ora kurang kepenak. Ndara garing kanca bakti kula nggih, Den. Yo, garing tak tumbo. Ndara Antarjo bakti kula? Yo, garing tak tumbo. Ndara Bimanyu bakti kula nggih, Den. Yo, nulo garing tak tumbo. Ndara Wisanggeni bakti kula? Yo, Petruk tak tumbo. Ndara Antasena bakti kula nggih, Den. Yo, Truk tak tumbo. Ndara garing kanca? Yo, Petruk. Ndara Antarjo? Yo, Petruk. Ndara Bimanyu? Yo, Petruk tak tumbo. Ayo Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Kagaja, Ndara Antarjo, Ndara Bimanyu, bakti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Mung bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong yo tak tampa tiba padha-padha. Wong Kendir Bagong yo tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong Pekok Bagong tak tampa. Wong Bagus Bagong tak tampa. Nah, kae. Kae ngisor dhewe ae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ora penak. Lho, suaraku ora penak piye, Bagong? Ambo ya ora sanggo edan. Ora sanggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disetempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweane apa? Ngetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disetempel nek kula niku mboten edan. Iya ya, njaluk ngapura. Mulane tenan ya ra penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen ya rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rumor ae, Truk. Ha iya ya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumangsa kok ora penak to iki. Wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Anten wigaten napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula minanu kok. Minakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahi lawan impenku kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina syukur kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun rahina ateges simpen kuwi bakal kasunyatan ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencorong mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang kakangku Antasena, kakang Garwa Colan, kakang Antarja, botene kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, mrono to aku kandhanana, aku paringana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sakbiyantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar aku bakal bantu marang panjenengane kakekno Yantaka. Iya iki bloko wae Pak. Pun bapakne wau sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake Ndara-ndara niki. Sinten ngertos Ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten napa-napa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan iku dadi nemen-nemaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan, Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak, ilang tabeting rasa kamanungsan, wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta, tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa, sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan piye? Bangun mangaya kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrung-magrung kados kayuwangan mboten. Ning bangun murale para kawula mujudake negara ingkang
adil makmur waroto tias bagyo mulyo mujutake projo ingkeng ayom ayem tentrem tunggaroso cipto lankarso sarto karyane sami-sami pitados dateng pernataning hukum negoro ngamarto mekasan gesangin poro kawulo sami macin amatan doyo dinayan tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating projo ngamarto den jagat diwo badoro ya jagat mahis tunggoro yang terpancang kalau mengkono kegayuan yang kakek ini Semar gue becek yang ngono kok kakek ngontos ini lah terus kersani kakek ini Semar kula wau matur kali anak-anak kula syarate pendrowo musmun di pustaka jamus lima soto kedah rawuh meriki sinuwun Darawati minangka dadi pujangganing pendrowo mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh meriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng wing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa mila Ndara anak kula gareng kula dhaus paya mboyong sinuwun Darawati Petruk pun saguh mboyong para Pandhawa Bagong pun saguh mboyong sinuwun Mandura ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng arep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampean rawuh mriki nek upama lho sampean niku kula suwuni tulung pripun ora coba kula tak nyuwun pangandikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Kagiat risang kapirango Rangkul kinempit kembit dosang reknaning bawono ing yen pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah aku mengko karo kakang ana seneng bakal sowan Kanjeng Ndarawati nyon ngambil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Ndarawati sampean kalih Ndara Antasena iya kek nah nek mengke sinuwun Ndarawati mboten purun kuwi ana purba wasesaku sing baku kowe kelakon krawan ata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma ah nggih matur nuwun Siwa Semar nadyan aku bakal budal ngene negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka jamus lima sodo aku karo adiku Abimanyu ning bakal sowan ana ing negara Ngamarta wah matur nuwun aku ingin bakal sowan menyang negara Mandura mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugoro sartaning Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ning Karang Kadempel ora usah kuwatir yen ana muga-muga ning Kanjeng Mandura aku ingin tanggung jawab ah matur nuwun wis kowe do nang omah wae kowe tak ganti gaweamu iki engko arep ana duwe gawe gedhe nara gareng kowe mlathoki kayu Petruk kowe ngangsu Bagong kowe nguruk jeglongan kidul omah 10 meter kae duruk kabeh edan tenan Semar kaya komunis kejem kowe iki munake aku sampe nadha kok gaweane abot wis to tindakno nggih pangestaken dawuh matur nuwun den dene sampeyan pun kersa mbantu kali kula banjur pangkatku besok apa kakek Nayantaka kula nderek karo sampeyan sakniki yo apik sesuk golek wanci sing prayoga yo apik mergo nggen kula ajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok den ngenteni wektu dina ingkang prayoga Ndara Rikat lampahing rata tanpa ndara prating sukuning argaram kang tumengal ong dereng ngantos parsane Balajana kasaru rawipun Begawan Durna panditeng Sukalima miyak kang jagung semaya karo kaget kang samya mulat Thank you.
tak kira sapa lah. Iki kok ora panglik. Penemban Durna sing rawuh nang Karang Kadempel. Nawa Gareng lah kok iki teng jedul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene to. Weh lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane iki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piye siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo. Ini ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macam-macam ajiar nang ngene. Ini pendito lho kok ora mau ora urusan. Ora urusan pendito, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun pirsa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane dilulurke, nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar. Hok. Hok ya apa? Kirek. Wih, hoki kabar tidak nyot, tidak benar itu hok. Ini Penemban, wilujeng. Ya Semar, selamat tekaku nering Sambikala. Arep aku tekan nang papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ya ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Petro tak tampa pangestuku tampan ana ya Petro. Nggih. Ana kok. Wis krungu dhek. Semono nampa ya jajal tata kramane. Penemban lu ngantarkan ban bekti kula kunjuk. Penemban. Penemban Duran Durna. Durna bekti kula kunjuk. Agang. Wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya. Nggih. Kowe iki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe kena ora nduwe panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tok loke sing elek. Aku tekan ndi iki wis tok anggap penyakit kuwi janjane aku ki apa ta? Tak takon karo kowe. Lho, sampean niku kok malah takon kali kula. Sampean niku sebagai napa? Sampean niku teng pendhita ta? Pendhita kok tau nek penyakit. Ha apa ora? Ora, ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Masa pendhita kok penyakit? Ya terus. Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ha endo, aja nganti kecocok. Engko ki ngayal kok kok manjen. Bekti kula konjo, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa, pangestuku tampan ana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Oh, ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totol lipite. Pangestu kok totol lipite ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapto ning Karang Kadempel. Saya iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun Ngastina. Wigatosipun dadi weruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula nyengeng sok lara sore ketiwasan, sore lara esok nandang kapraloya. Monggo wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang nak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana kuwi nasih sewa sugata nyampura nimpuna supaya nambak renganing praja panandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku maha sing asamun, maha sing asepi tapa brata semedi malah dihening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluyane remono temajati jati temamulya. Yen to ora ketengamung sedhela
tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sampeyan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sampeyan ning negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina mengko yen to pagebluk mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak ngene mapan ning negara Ngastina, kowe mau bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Malah kepasang yuk Yogyakarta tujuh ngenu. Dene kowe gelem apa nang negara Ngastina? Kowe njaluk apa bakal keturutan? Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar? Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sewani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ngarang kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati. Wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko apa kowe wis iso gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni pitung grobak Mas Wicis Raja Brana. Kuwi nek mengko mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saprai kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gateke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udah kira wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe iki abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lair to Semar, golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung telung kedheping paningal. Kowe sowan ana negara Ngastina rong dina telung dina, bali dikanteni pitung grobak Mas Wicis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak grobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora bareng? Kowe buka sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal lakon? Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora meng nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Oh, kathokmu training ning ireng. Kowe tuku ning nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cedhak nek training le ngenehi kuwi dum-duman. Sarungmu ya ping sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya ping suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji iki ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora gleleng? Ora meng kowe sing sugih. Nolo gareng petruk bakong gawe no omah kabeh ora kelong bandamu tak kandani nek isih kurang nyuwuno marang anak Prabu Duryudana mesti maringi karo kowe ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak, mboten napa jenenge ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ora tentrem ya Tru. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak ya Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksudnya piye kuwi? Gelem Omar. Loh. Ana mbok aku njaluk rong karung. Tanggone nutup utangku terus tak nggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedelok kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padhang mulai nggawa 7 grobak. Wah, gleleng man. Wis yasa pendopo. Hah, karo yasa sarean sisan nggo kowe. Iya lak kurang ajar to. Bapaknya kaya, engko nek wong melarat terus dadi sugih ki nyok kaget lho, Tru. Serangan jantung. Ayo,
Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane mati. Terus karungnya ditumbang telu pitung karung ada garing sekarung kowe sekarung aku limang karung. Wah kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut aja Semar. Wis kowe mangkat to dina iki. Nek awas dene iki kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasisa. Diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dutu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu nglakon sawane negara Ngastina. Tinimbane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegeblok. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Jero bakal dicopot kelenggane, yen perlu bakal dikethok gurune dening anak Prabu Duryudana. Mula sawanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku. Kowe manut karo aku, ewadene kowe ora manut karo Begawan Jero, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem. Tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, haulong kowe teng tak rudha paripeksa. Kowe sing tak jiyat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bongo, najan kowe mlayu tekan ngendi paman? Kowe bakal tak oyak, tak kandhi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel, tak bumi angos dina iki Semar. Bagong arep ngopo sik Mar? Tenang Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapate karo anak-anak. Ora ana sambung rapate karo kawula karang kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem dibayo ning negara Ngastina, kawula karang kadempel ardi bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pak. Pak kok, Pak? Aku muni, Pak, kok. Heeh. Amin lirik kok krungu ya, Mil. Ngene omong sok kebablasan ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok pleret ing kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dek enek dek iki omong neng ngarepe ketua pemuda karang kadempel. Sopo kok ketua pemuda nih? Aku. Kowe to saiki? Aku sampeyan menang voli. Wah. Kamu menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake tosre. Wah. Gaweane ngumpani tak umpani swara smet, tak umpani swara smet. Lho, kok voli kok umpani swara dolop kok mingan dolop-dolop ora nemban ngapa Bagong kowe kok maju ning ngarep aku kan ngurus omonganmu ngurus perkara omongan sing kepiye kowe mau omong muni piye lho kowe kok ora basa karo aku oh ya ora penak suarane gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane kowe sadar ora to nganggo jubah putih ketutup putih kuwi pambegane ya putih resik atimu. Nek sing putih men jubah karo ketumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mula nek ndi-ndi anggere Durna geger, ndi-ndi anggere Durna geger, kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Lho. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel, Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang. Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungso kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ra wangon kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mbayang Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Nek sing tak belani Karang Kadempel, iki bumi wutagetehku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ngapa e Bagong ngapa e cah edan ora?
nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumi ku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki diajati apa? Ora nyawang kowe iki diajati pendito. Nemeng arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya, iya, iya. Ajange diadane Bagong. Entar nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Wow. Nek wis aku nganggo katok training. Sabuan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tanggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandengke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyong ning rasa ngrasani karo wong Karang Adempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Adempel. Utawa tak boyong ning Negara Ngastina. Oh, kawula Karang Adempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong iki wong kulino gelut. Tandane. Kowe ngerti ora? Terminal Soi gentone iki. Aku nina wis insap. Aku wis ra manggon ning kono mergo aku wis tutuk lek edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketanggor wae, Dur. Loh, nek ngono kok wani karo Durna? Genawe sucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwe. Hah? Wong wis suwe ket wingi kok. Oh, ha iso ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur ora penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane nek terkati tet. Wah, Bagong pepalange Bagawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Bagawan Durna. Seroh sisan bocah kok kandhan kandharane angel bocah kok semene nang dedelke biha aja omong karo Bagong Bagong nek omong cangkem elek ora iki gawe masalah ngerti ra gawe masalah ngerti ra ngerti lah kok tok gawe masalah pancen tak sengaja Pak aku ora mbelani kowe lho Pak kowe aja GR. Aku ora ngulani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa pitung grobak karo ngisi Mas, monggo aku ora pengen. Yen nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Adempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kowe nang pundake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Adempel. Nek ana sing ganggu Karang Adempel, kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa, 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 rasa itu, rasa itu. Ya. Bu.
bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ora dadi senenge. Aku udah dikangeni mayang semengi ra metu bagonge tetakoke. Ayo. Ngerol e. Habis kono nek nandangi Durna dia ditandangi. Lho. Aja sik ngiwangi sapa. Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Tru. Diwangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ngono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Rukurawa ming labi lambimu mbok yo men. Lah ora ngewangi aku kok. Lho, lah ngopo aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa to? Dumeh kowe anake Semar sing dhuwur dhewe sing jangkae ombo dhewe sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak jak tak suwuni tulung ningkirke memolo karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke, oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani wong golek kowe njaluk tulung, Gang. Iki Gang. Tak preke mingan. Wis ora rasa mbono kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula. Kowe iki abdiku, Bagong. Monggo kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Garing karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak, ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wae lho. Pun kula tantange. Sing nantang durung sapa kula? Sampeyan pirsa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok durung ngambung barang. Saking seneng kowe. Darah ta sing nang apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gaduh kaco. Piye, Bagong? Kurawa dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir tak potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut kae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarjo, apa Bagong? Kurawa disemburi apike? Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka orang kadempel. Yo, mengko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tau to? Pas ngelak nika kula golekke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas padus wayu cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kaya mboten kelingan. Berarti labuhan kula gedhe tumrap sampeyan ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Iya lae jan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa ya iso to ya. Wadiake ora butuh kowe, Tru, ora butuh Gareng. Ilo rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Ana. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat metu Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ra ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak pendawa buddha sekarang menemui. Aduh kok. Lho, ana apa? Ana Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samriko. Ngestoke dawuh, Bagong. Thank you.
kene kok ngeleng ras. Piye, coba saya ora karang. Ketua pemuda sik ngesahke Nalindra Ngamarta do wedi ora ku. Budal saiki sendika Bagong. Aku ora meneh ora dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe ora percaya karo aku. Ning sing penting aku dipercaya karo Ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Engko ya aja meneng wae Bagong kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek lanu apa jeneng iki jagoku kaya ngono kae wis kemandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning omah tak ketemu karo mbokmu. Simbok kan asen, Pak? Pak. Kok kok iso entuk simbok kan asen, kok simbok kan asen iki midodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sepe? Eh ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Heh. Elek kok kae mbokmu tresno karo aku. Ngene kae, Pak, simbok tapeke. Hus. Kowe jan nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo e, kowe ora ngerti kok. Simbok Karasten iki widodari reng. Wah, Semar iki gleleng. Mulane yo gedheke Semar tak bolongi. Awan delok polahe Semar. Nangare tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparat tenan. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padhang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Wis ning jero rak ya krasa kok ana cloro-clorot. Hai goblokmu ora. Karangku bar golek kodhoke. Sentri rak ning bathok. Ayo nang ngene iki malah sentri mlebu jero. Tau dipasangi dom terus marah ta, Mar? Eh ben keculek matane ora. Eh dan untung ra nyoblos. Eh ungu nekno ladrang. Ladrang Wayu, ojo. Asmoro ndono? Ora. Apa, Pak? Duh, santri mulya. Walah. Dene lho. Lho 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 cemlong temong. Sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh iya santri mulya mangga. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel Bapak Ajeng ketemu ala Simbok Kanastren dipun iringi santri mulya. Monggo dados. La ilaha tak plathok ndiasmu. Kurang ajar ora. Jenenge yo Gong yo. Ayo monggo aja. Neng alam donya yen wis mati kuwi kabeh ora di.
ngaturi pambagyo kasugengan sugeng menggah wonten ing ngajengipun Bapak Bupati Kulon Progo nun inggih menipun Bapak Dr. Tandes Haji Sutejo Wiyarso. Sedaya masyarakat Dusun Degan Banjararum saking perangkat dumugi rakyatipun sedayanipun ngaturaken selamat Bapak Bupati anggenipun kawisuda kala dinten Jumat tanggal 7 wingi minangka dados Bupati Kulon Progo. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati. Nuwun sewu acara salajengipun kepareng dumateng Bapak Bupati katuran wekdal gangsal menit sak perlu paring pangandikan soho marengaken gunungan dumateng Kidalang minangka tondo dipun bikaipun pagelaran wajosal wonten ing dalu menika dumateng Bapak Bupati kita aturaken sumangga nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun para penispu, para sespu ingkang dhat kinabekten. Sanggyo para pangarso, pangbating projo ingkang berbudi bawalksono. Penyanipun Bapak Dalang Ki Seno Nugroho dalah para punggawanipun ingkang sutresno, Bapak Ibu sagung rawuh ingkang insyaallah pikantuk rahmating Allah Subhanahu wa taala. Atas nama pribadi menapa dene pemerintah daerah keparenga kula nderek ngaturaken nderek mangayu bagya awit hajatipun Bapak Basuki ingkang sampun ngitanaken keng putranipun wayahipun ingkang mugi saged dados wayah ingkang saleh lan tumuli saged nindakaken kewajibanipun malih kados kawit namung kula mboten ndongaaken pulih. Nek pulih ndak tak tetah meneh. Nah salajengipun keparenga kula yen dereng ngaturaken kenging panuwun awit saking paringipun pandonga pangestu alhamdulillah duk nalika dinten Kamis tanggal 7 November kula sampun dipun lantik dening Bapak Gubernur Sri Sultan Hamengkubuwono kaping sedasa nglajengaken tugas-tugasipun Bapak Dr. Hasto Wardoyo. Nderekaken bapak-bapak ibu-ibu sagung rawuh para warga masyarakat Kabupaten Kulon Progo kalebet wonten ing Kecamatan Kalibawang Desa Banjararum mliginipun kadang-kadang ing Pedukuhan Tegan menika. Salajengipun kula tansah nyuwun pandonga pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi kula saged nindakaken ayan menika kanthi amanah wilujeng nir ing sambe kolo. Salajengipun netepi menapa ingkang kakersaken kanthi menika monggo sareng-sareng kita amriksani ngresepi pagelaran ringgit purwo utawi ringgit wacucal sedalun atas menika kanthi dipun gelar dening Bapak Dalang Ki Seno Nugroho ingkang saking kita sami remen dateng kiprahipun Bapak Dalang Ki Seno Nugroho. Wabilih mekaten kemawon ing saged kula aturaken kladhe ngatur kireng trap sila mbok pilih pinanggih sura sarusa sarsusur sungsang sare sisip sember atur kula mboten saged teteh tatas tuwin pratitis mboten saged wijang wiciling wicara rinaos rupak rumpakaning parama sastra nyadong tuku ing kathah nyuwunum teringsih samudraning pangaksami. Mekaten lan semanten kula pungkasi billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu mugi kepareng panjenenganipun Bapak Lurah Desa Banjararum kepareng angaturaken gunungan dumateng Bapak Bupati Kulon Progo ing samangke Pak Bupati angaturaken gunungan dumateng Kidalang Seno Nugroho
minangka pratandha purwakaning ringgit wajucal sedalu natas wonten ing dalu punika. Ya. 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 Tepuk tangan untuk semua. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, nun sewu mekaten manggah urut rencaning adicara wonten ing dalem nika. Ing sak mangke ing mbok bilih adicara nika sampun katutup badhe kalajengaken pasugatan ringgit purwa kanthi irah-irah babaran cariyos Semar Mbangun Kahyangan ingkang badhe kaasta pancenipun Ki Dalang Sena Nugroho. Kula minangkani panata cara wonten ing dalem nika kadah galap kang suling ukoro soho tepi saking subosito nyun agung isih samudro pangaksomo. Lan monggo adicara dalam niko kita pungkasi kaundi wawasan hamdalah ingkang rasuk agami Islam wondene ingkang rasuk agami asanes kasumangga akan midere agami piambak-piambak. Ndedonga panutup kula dherekaken alhamdulillahirrabbilalamin. Saking kula, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal katur dumateng Ki Dalang Sena Nugroho dalah sedaya pangrawit. Nuwun nuwun matur nuwun.
Thank you.
titi tundo kakating arang trisun diwinayan jati